Aku ki mbiyen ndelokke iki ketok kaya seneng kae, jan-jan iki wong kadingiringan ketok luwes kae. Nek kading arepe kecilik ngirung setitik. Nek kading urepan ora patek serem, nek kading mburi jan tak sawang wah jan serem. Ha kok saiki malah kaya ngono. Beduduk. Engko wae kaya koto. Lah ya kok isa-isane setel ngono. Wis sedengane anggere kok padati karo wong lak wedok. Ngaso Mas. Ora iso turu Turah pira mambengi? Ya wae turah setitik kae tuwa-tuwa yo nggo bayari werna-werna. Semene iki nek kira-kira nyambut gawe iki kancane sithik wae ora. Sedulure dhewe kabeh. Ya, nek apa esuk dadi wong ketrima awake dhewe tak bangun omahe. Tak kei emper-emperan karo wadah kotak. Wadah gamlang. Wis lumayan to iki agak mikirake arep golek kendaraan. Ayo kudune kono kowe, Mas. Ila-ila tilik sedulur tuwa barang ki nek boncengan rak ketok serem. Apa nganggo helm? Wah. Kacamata terus numpak Honda nguk. Wah, Honda kok nene nguk. Nek ming 69. Nah ditumparan nyuwara nguk. Kae ketok serem. Engko nek ana momen, ayo cegurke kalen. Ora duwe SIM, ora duwe layang kok. Senengane cok bos ngepit wae Mas. Ora. Sing regane sethithik. Boncengke kowe padha karo boncengke dream. Aku ki mbiyen ndelokke iki ketok kaya seneng kae, jan-jan iki wong kadingiringan ketok luwes kae. Nek kading arepe kecilik ngirung sethithik. Nek kading urepan ora patek serem, nek kading mburi jan tak sawang wah jan serem. Ha kok saiki malah kaya ngono. Beduduk. Engko wae kaya koto. Lah ya kok isa-isane setel ngono. Wis sedengane anggere kok padati karo wong lak wedok. Ya, aku tak ngalah. Arek kepiye meneh karo wis kebacut sumpah mati karo kowe. Ora kena sok dolan karo Kakang. Agar sok dolan karo Kakang kacate kowe, diwarai nyeleweng-nyeleweng. Penyakit ora. Wong ya ora, wong aku nek nang omah ya mung kuthuk ora. Takono bocah-bocah nek ora. Duwite wing nang ndi? Karang aku jagong tak nggo remi entek kok main ki beborosi, dancur-ancurake. Ora kena main. Aja ora. Wangger ora kena Aja. Aku njuk karo aku kok nek nekat kaya ngono kowe Sri ya. Wah, jan ya wis tak ngalah karang ya. Kudu ngene lelakonku. Wong kok ora iso bebas karo wong. Mongko wong-wong kene do melu Kang Petruk, melu Kang Gareng ki. Do seneng ya aku mah dilarang. Golek pengalaman. Pengalaman kok ngono dak.
bacut ke ora. Ayo ming seneng nonton. Nonton. Nonton apa? Ayo ndelok film syuting dhewe. Nek syuting dhewe ki yo aku ki anggapmu kaya Roy Martin ngono apa? Mas, apa? Ha sesuk dilumpuk-lumpukke ya, Mas. Sesuk tak tukokke kendaraan. Narak ngono karang ya wong wedok ya kudu sing gemati karo bojo. Ke anake ya ora perlu kae-kae. Wis angger kowe nganti tambah anake pejet. Anak kuwi cukup setitik agar dipimpin sing apik-apik ora. Karang aku ki sing rada gelo, anakmu sing lanang rada pelo. Sirku mono ya mbok menawa mengko nek apa iso ganti sing oleh sing apik ngono. Ha sesuk dimarek-marekke wong kae bocah yo ngerti karo wong tuwa. Tegesine wong tuwa agek do ngasuh barang ki rawani yuk jak-jakan mencok nginjen.